Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten mriki kula ajeng ngandharaken pawarta kang taksih anget yaiku Ligos SMA Negeri 1 Wonosobo kang dianakake marang OSIS Mansa. Klub kang derek Ligos wonten sedasa kang kedadian saka 3 kelas ingkang bisa angkatan lan setunggal tambahan yaiku klub saka guru. Ligos diwiwiti tanggal 13 Agustus 2019 wonten ing lapangan Tawangsari. Kegiatan menika merupakan kegiatan agar kang dianakake setahun pisan. Kegiatan punika yaitu kegiatan pambuka ing tahun ajaran anyar. Miturut panitia Ligos, klub dibagi dados kalih grup. Grup pertama yaitu kedadian saka hasil drawing lan ugi juga klub kaping pindho. Kang juara grup ugi runner up bakal lolos ing semifinal. Ingkang menang ing semifinal bakal lolos teng final kang ngrebut piala Ligos.